Kok suwi reng dadak ngedusi anakku sing cilik, Tru? Mula. Ngedusi anakmu sing cilik. Lho kepiye to? Sing jeneng Bapak Siaga, siap antar jaga. Heeh. Kuwi nek mbokne ora iso ngedusi anake sing cilik utawa mbokne lagi sibuk, kowe kudu iso ngedusi sing cilik. Ana bayi barang kuwi kudu iso ngedusi. Oh, ta iya. Supaya ngelong-ngelongi gaweane piyai putri. Oh, ya syukur. Oh, ya iso apa? Lho lha yo dajari bojoku ta ya. Oh, menek samangsa-mangsa bojoku ki lunga. heeh. Anake nang omah, kuwi aku sing ngedusi nek bojoku rung mulih. Wih, ya syukur. Nek ngono tambah seserepanmu, tambah iso nggulo mentah karo anak. Kepiye padake? Ya seneng aku. Kok suwi gong kok tangane ireng. Anu ajar bengkel. Oh. Ajar bengkel. Heeh, ya nggo golek-golek tambahan terus. Ya syukur nek golek tambahan. Mergo nek nganti ora iso nggulo mentah karo anak, kuwi iso ngrekoso. Iya. Aku lagi anu ajar nyopot para kok, Truk. Oh. Ayo sapik kowe. Kudu kaya ngono kuwi, Truk. Ngelong-ngelongi gaweane piyai putri. Iya. Sediake banyu anget, ha ta? Banyu anget sing aja nganti mlonyoh kulite diraba nganggo tangan. Nek banyu anget kuwi ketok anget, engko terus langsung dicopot sekerupe. Oh. Engko nek dicopot sekerupe, bane kuwi mulai dicopot, terus ban kuwi mau dicemplungke bocahe kuwi mau. Oh. Cemplungke nang nggon nganu aja nganti kelelep sirahe engko ndak modar. Heeh. Kelelep terus dicemplungke dhisik-isik awake. Nek wis dhisik-isik awake terus rujine dicopoti mbaka siji. Kena wis rujine copoti mbaka siji, bane kuwi wis mulai iso dicopot. Nah, terus poroke diangkat. Nek wis bar diangkat disabuni. Bocah kuwi mau disabuni nganggo sabun sing lembut, aja sabune wong dewasa. Mengko ndak ora apik, mergo sabun bayi iki ana dhewe, ha ta. Nek wis bar disabuni, terus poroke didudut. Kena wis poroke didudut, setange ucul, nah terus disendekke. Nek wis bar disendekke terus dianduki. Ayo. Bar dianduki kuwi terus bocah kuwi mau diklekarke nang kasur. Nek bar diklekarke nang kasur, bocah kuwi mau terus men garing awake, terus dipasangi ruji. Ah, ruji mau nek wis dipasang meneh, mulai ban kuwi wis wiwit gelem dilebokke nang porok, terus langsung dinahi bedak. Nggon awak iki bedak. Saora-orane minyak telon apa minyak kampak langsung piturute men bocah kuwi anget. Nek wis anget mengko terus dipasangi sekrup. Nek wis bar pasangi sekrup, terus diklambeni, dikaosi. Nah, nek wis dikaosi, diklambeni terus bocah mau digenjot. Men modar, heeh. Aku kowe iki ledo crita bareng-bareng ki aku nganti bingung ngrungokke. Sing siji ngajari ngedusi bocah cilik, sing siji ngajari bengkel. Ayo kaya ngene nggo tambahan kok, Truk. Nggo tambahan seserepan ben supaya iso kula mentah karo anak ngono. Ah, supaya anak mau makmur, supaya anak mau ora lewere karo mbokne, anak mau kudu dicopot poroke. Wis iki wis rampung. Iki wis rampung ora copot poroke, ora padake ora. Rumangsane ya kejaba nggo tambah-tambahan penghasilan, Gong. Kuwi ya apik. Ning bermasyarakat ya aja nganti lali. Paran aku ya ora nganti lali kok, Truk. Iya. Ya syukur. Kiwa tengen ya disrawungi. Heeh, pancen kudu ngono. Ayo. Iki acara apa, Truk? Iki acara merti dusun Wirakerten. Wirakerten? Heeh. Ngerti aku. Wo, ngerti Wirakerten. Ngerti kowe. Iki sedulure Wira Sableng. Us. Wirakerten iki dusun kok Wira Sableng iki nak pahlawan. Anu apa jenenge iki? Kok pahlawan to apa? Wira Sableng iki anu artis pencak silat utawa sinetron. Heeh. Ayo karang angel golek-golekane. Ayo. Yo, tetembangan sing kepenak, suka-suka parisuka, mangun sukaning manah. Lah iya. Wis ngendi-endi omah saiki omah wis kebak ya, Truk? Iya. Aku jan marai kepiye ngono nek ngrasake arep mambu pari we rasane wis kaya kangelan ya, Truk. Ayo. Mula dadi wong
desa kaya aku iki omahe desa anggere esuk rasane iki anggere muni ana angin ki ambune pari iki tekan irung ki rasane kaya enuk kae. Ayo wis nasibe nek aku urip ning kutha kaya Gong ya ning ya piyek-piyekno ki sing jeneng wong kutha karo wong desa ki penak wong kutha. Ya rong karuan. Kowe kandhani kok urung karuan. Kok iso penak wong kutha? Wong kutha ki nyambut gawe dasare ning kantor nganggo sepatu, nganggo jas, nganggo kathok dawa. Nek perlu nganggo kacamata ireng kowe ketok gleleng. Ane wong desa kaya kowe iki arep ning sawahe kacamata ireng malah nyemplung galengan modar malah kowe. Ya ora ngono reng, ora menang-menangan. Arep kaya ngapa ki wong kutha karo wong desa ki tetep dipentingke wong desa sebabe. Wah arep mangan arep lawokan nganggo sego nek wong desa ora nandur pari arep ngak mangan apa? Hah? Arep mangan kacang nek wong desa ora nandur kacang, arep mangan apa kowe? Impor atau kentekan dit merongos kowe. Heeh. Ayo ora jeneng wong dit ki nek wong kutha ki disinggahke ning Gebang ora bakal entek. Ngono. Nek piyai desa ki wis kaya kowe iki ning sawah, glumut, ireng. Wo lah kok atos suarane iki suwe-suwe. Iki suwe-suwe iso gelut lho iki perkara. Ora nganggo gelut iki mung perkara antaraning wong kutha karo wong desa. Ning tak omongi ya, Rek. Sing jeneng wong kutha iki ora ana wong desa. Pisan kas kowe ngrungokno omongane Bagong, arep nguntal apa kowe? Ya ora kasar-kasar. Kasar wae wong kowe ya ora penak kok. Munake wong desa letek ireng lan sak piturute direwangi sikile gupak blethokan, direwangi turut sawah cengele nganti kaya bitu-bitu. Saking ireng iki mergo nandurke pari wong kutha kaya kowe-kowe kuwi. Lah kok gelem nandurke pari wong kutha? Ha iki kowe gaweane kok. Ayo ora sang nyengko-nyengko ya ngono kuwi apik-apikane ya tem gleleng wong kutha. Ha, tindak ning ndi kari ngetokke mobil starter. Metu. Ih, diatretke entuk cagakane modar kowe. Wong desa mlaku ning sehat. Wong kutha numpak mobil terus-terusan. Oh, penyakite melumpuk. Wong desa ki nek mlaku ning sawah 3 kilo, 4 kilo padha karo olahraga. Mula wong desa umure dawa-dawa, wonge tekan tuwa. Nek wong kutha umur 50 wis stroke. Stroke ora apa-apa, ana rumah sakit kok. Ana rumah sakit ming modare kok dadak teng rumah sakit. Lho, sing ngomong modar sapa wong ditambake kok. Mulane kuwi rasa dadak apik-apikan rasa dadak menang-menangan ngono. Tandane wong desa ki nek nyimpen panganan ning lumbung. Lho. Lumbung pari gedene semono kae iki ming dipangan mboko nyithik ora bakal entek. Nek wong kutha ora ana lumbung pari, arep mangan apa kowe? Beras impor. Heeh. Diganti plastik ora krasa, mlembung wetengmu ayo. Ayo ning rak mraja ketoke derajate pangkate iki sih gleleng wong kutha. Wis ora iso derajat pangkat kok gumantung karo sandangan. Derajat pangkat iki gumantung karo srawung tata krama. Wong kutha ora ndek tata krama, mung gleleng numpak mobil apik, terus sandangan apik. Nek ora karo-karo karo kiwa tengene sing ora dirurui karo tangga teparo kowe. Nek wong desa, lho, ana masalah apa wae wong sak desa kruyuk enten apa wong kutha kowe nanggon ning perumahan wis to. Wis, kowe kepaten bojomu. Tanggamu nanggap dangdut anda. Mergo ora srawung kaya wong desa. Ayo ben wong cah mampu kok. Mampu apa? Mampu kaya ngono kok mampu. Nyatane iso kok ditandangi dhewe tandangi dhewe. Kowe lagi ning sawah, wah glumut gupak blethokan kae aku liwat. Go mobil mimpling kae. Wah, ngeduk-ngeduk, Gong. Aku ya wangsulan. Heeh, Nyok, aku ya ngono. Lho kok hanya sakarep kule wangsulan kok. Ngliru-ngrurui aku neng sawah le nyetir mripate ora teman jem neng dalan. Wah, ana kebo liwat banting setir entuk pager omah bluk modar kowe. Wis rasah padu. Asih jeneng mobil saiki ki ana plembungan sing neng ngarep kae kok. Nek nabrak iki plembungane makbus. Terus awak ki iso slamet. Apa awak slamet gumantung karo plembungan, apa? Hah? Awak slamet karo rek gumantung sing gawe urip diplembungno ping pira wae nek nganti kowe wis pinesti kecelakaan ngrekoso ya tetep bakal kecelakaan. Kok cerewet. Ya ben sing penting numpak mobil, wong desa paling ora numpak gerobak. Tabrakan ye.
Apa piye? Gerobakku mandek wis tabrakan mobilmu. Ayo ra sudi ayo remo kok. Agene kok cerewet. Wis reng. Engko nek getihmu munggah engko malah nesu ro Bagong. Wong kok arep menang-menangan. Ngene ya kle. Sing jeneng wong kutha karo wong desa kuwi padha-padha derajate, saling bantu-membantu. Sing wong kutha mbutuhke wong desa, sing wong desa mbutuhke wong kutha. Ngono wae kok menang-menangan. Dumeh nganggo jas, dumeh nganggo mobil kok karo wong desa ora ngruruwi. Oh. Enggak baik seperti itu. Waduh. Bener kok ya, bener Bagong bangane kowe. Oh ya termasuk wong desa ya ngewangi Bagong. Ya ora ngono reng, wong aku ngandani karo kowe kuwi anggere muni nesu kok njukur arep menang terus. Ya wis. Padha-padha iki tetep gleleng wong kutha. Kowe lah ngeyel iki senengane. Kowe ngendelke mobilmu tak jak tabrakan ro gerobak kowe ra wani kok. Dadak ngendelke mobil saiki iki senge ming tipis-tipis ming plastik-plastik. Ora kaya mobil mbiyen ki wesi tenan. Gleleng kae. Nek mobil saiki iki Avanza ngono kae wis plastik tok. Ning ya gleleng nek Avanza iki pancen mobil ra iso diselip. Lho kok iso? Banter dhewe ke Avanza terus. Oh iya to. Heeh. Kowe nyelip Avanza ning kene ngarepe ono Avanza meneh. Nyelip Avanza ning kene ngarepe ono Avanza. Saking okehe. Oh. Oh to. Heeh, saking okehe dadine ora iso diselip. Oh, iya. Wah. Jan yo Bagong yo ngerti yo. Wah, nggon aku rak kuno. Iya. Ning rak wesi. Ha iya. Tur gleleng. Ha iya ya wis percaya aku. Wong anyar-anyar ngono wong kimpling tok. Nyatane mobilmu ya model anyar kok. Kae nek bojoku aku nanti kok. Oh. Aku jan niat ora arep menakke awakku kok. Tak gawe ngrekoso. Oh. Ya wis. Anjaku numpak bojoku numpak mobil aku ngepit. Lho. Ora isin, Gong. Isin ki ngopo ngepit kok isin? Ayo apik kaya ngono kuwi. Nek kepengin tuku mobil ya tuku sing kuno, sing elek. Heeh. Nek sing penting mesine apik. Iya. Ayo ngono kuwi. Ha iya. Wong ki gengsi ki nggo ngopo ta? Ha iya, wong ana dhuwur cendheke kok gengsi. Ha iya. Yo nembang yo yo. Ayo, nembang apa? Manut kowe. Sak karepmu to, ya. Gendi kowe sikik nembango. Iki mau ana pamundutan pepeling diaturake dhisik. Oh iya. Sing kepareng nyekar sapa? Patone aja Wahyu lho, Wahyu wis BBM aku, Pak. Ngapunten mampun diken bawa riyen iki swara kula ilang e. Lah swara kok nganti ilang iki kepiye to ya? Ha iya. Nek wis ra apa-apa wis ben. Heeh. Ngaso sikik. Ha iya. Meneng karo memangan. Ha iya. Swara kok nganti ilang. Swara ki nek ilang siji ngeden, loro ki gembroh bios. Ha iya. Kuwi marah ilang suarane. Ha iya. Ya wis ora apa-apa ya wis ben karang ya. Pirang-pirang bengi nyambut gawe terus kok dasare kondur saka Jepang. Oh. Kok menawa kaget mangan sego Jogja ning kono kan makame gandum. Oh, gandum Bondowoso. Ha iya. Dadi ngemplok sak candine. Ya ora kok ya. Pepeling sing kepareng ngaturake sapa to? Sing durung nembang kok Mbak Ika Suhesti. Ya. Ibawani Mbak Ika. Wah, kae lho ibu-ibu wis padha kepareng rawuh. Nek wayangan saiki beda karo mbiyen ya, Tru. Ha iya. Saiki wis kangen ana swara toet ngono kae. Heeh. Nek jaman semono kae anggere panggunge ditarup, dikeki janur, wah ketok wangun kae. Sing nonton do ngindik kae. Ha iya. Nek cara Bantul engko anggere jam 1 kae sing kakung kondur. Oh. Engko terus genti gugah bojone, "Kono Bu nontono tekan esuk anake dijak." Heeh. Terus jam 2 gara-gara tekan esuk kae ibu-ibu sing nonton. Tenan kuwi aku sik kelingan jaman semono. Heeh. Jan gayenge ra jamak-jamak kae. Dalange tantang-tantangan lagi wejangan. Sing diarani urip ki ana 5 cacahe. Ngerti-ngerti anake penonton nangis cenger. Wah,
ketok wangun kae ya, Tru. Saiki wis ilang budaya kaya ngono kuwi. Ha iya. Ya kadang kala sok kangen, Gong. Ha iya. Nek ya ora ana sing iso nganake ngono kuwi. Heeh, wong ngono kuwi tumbuh dengan sendirinya kok. Ha iya. Yo, kaya ngapa coba? Sinep Rukun Islam. Kok meng arep sriuning terus sinebut wae. Ha iya, ya karang sriuning kuwi mau du pepeling. Ha iya aku ya kelingane sriuning ya. Ya ora apa-apa jeneng lali ke. Penungsa kedurungan Indonesia mati. Rukun Islam kang lima puniki Sesuk mbeng iki malam sura ya, Tru. Ha iya. Wah, andang gelis. Heeh. dakno Neno-neno mring para sesama Wah, jan. aja aja padha ditinggalke Saka ngendi iki, Tru? Saka Tanjung Sari Gunung Kidul. rukun Islam niku neno-neno sahadate Kang angka kang angka siji sopir kereta apa, Reng? Masinis. Sopir sepur. Ayo padha wae kok ora sugeng. Kuwi nek ora sing muni lambe sing wasis ora gayeng, Gong. Kudune nganggo kemayu kae kok. Heeh, angel ya. semune dhewe-dhewe. Lemu. Semu kok lemu. kang angka loro salat dene kang telu Neno-neno Ramadan nindakake poso papat zakat. papat zakat ping Ping limo. 5 ngibadah haji Nenone rukun Islam sampurna. Ya, kaya ngapa? Pepeling diaturake kurpa Mbah Ika dhewe. Mbah Ika dhewe menyambut gawe. Ya. Ya.
kuwasa yen kebareng sesuk dawuhe pangeran salat dadi cakeke agama lima wektu kudu tansah dijaga nganti istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah subuh zuhur lan asar salat saya tinggal toke tindak mungkar maghrib lan isya cangkepe prayogane ditambah sholat sunate sesembrono iku perintah agama ngelingono ning donya wong sedina sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kebareng sesuk munggah swarga. Nah, pepeling ya wis diaturake. Heeh. Saiki ganti kowe reng sing rada halusan kanca-kanca penabuh pembalung pen leren. Ayo ket mau sore mau wis diketok tenagane. Heeh. Nganti do gampang emosi. Ha iya. Saking kesele, ya wis ora apa-apa. Karang wis dadi kewajiban. Ha iya, arep kepiye meneh? Karang ngladeni penabuh ki angel kok ya, Tru. Nek dilus malah nyatrek. Ha iya. Nek dikasar do minggat. Ha iya. Ya kudu iso nglawehi karo kanca-kanca. Sore mau wis dulang-duling tabuhane wis pembalung nganti wah otote do ting prengkel.